ngomong apa Erwin? Win, ngomong apa Win? Ngomong apa Win? Win ngomong apa Win? Kak seneng aku. Bingung aku. Kebener dong Erwin ngomong apa? Piye dede. Ini tau omongin. Remuk kafe dari pojokmu. Beningan di pokok pelangi pokok bui. Kopi suwi. Sebab anggean cangkem. Dari wong wetok cok cerewet. Karo wong lanang. Ya mesti wae. Orang mau ingoni. Orang mau obeni. Wani ready mas. Kudu tanggung jawab. Yeci seneng telon mas. Ojo moro tangan. Jadi Erwin iku heran aku. Kemalah ngerasani tonggo. Senengane ngerusak rumah tangga kancan nih. Ya ngono anjane Erwin. Ngomong apa Erwin? Ngomong ini. Iya deh. Remuk kabeh dadi bojomu.
sing ngomong. Oni. Apa Oni? Bedo saksine bedo saiki, Mas. Sampe ngerti lapo maneh iki. Cilik-cilik aja tukang adu-adu sampean. Tak sulap tambah cilik sampean. Ngomong apa, Dedek? Bingung aku. Iya. Remuk kabeh dadi bojomu. Dengine mbok keplok ki mbok kepuki. Mbok bisui. Sebab kangean cangkem. Dadi wong wedok aja cerewet. Karo wong lanang. Yo mesti wae. Ora mbok ingoni, ora mbok openi. Wangi dadi mas, kudu tanggung jawab. Yen seneng gelon mas, aja mara banget. Surat dilarang sebab pegat.